Apa lagi mengelangke? Alah, kok ya sego meneh. Jane ngene iki nae madang karo sego tiwul ngene iki. Wis jejel, tak nelpon Yucuk dhisik lah aku. Tak nelpon Yucuk dhisik ngene iki jejel. Ki neng ndi iki menungsane? Ora ndang diangkat lek dibutuh nih jan. Jan kok yo enek lho wong gawe video kaya ngene iki. Alah. Yo, ngopo iki? Yutil iki kok nelpon barang. Angkat to ora ya? Sik tak angkat teh. Halo. Ngopo Yutil? Diangkat saiki. Halo Yucuk. Cik ngopo lho kowe iki? Walah iki lho yu, aku lho sik scroll TikTok mau terus awakmu nelpon iki. Anu lho yu, kowe ndek wingi kan gawe tiwul akeh to. Nah, gek kuwi aku ki sakjane iki pengen nempel yu, cak 10 kilo ngono. Iki ora tiwulmu ndek wingi kae yu. Lah, ya wis telat to yu lekmu ngomong. Wingi kae lho enek lek 2 ton ya wis tak dol kabeh saiki ngene iki. Biyo ngalah, kowe iki kok ya ora kabar-kabar to karo aku. Nek duwe tiwul akeh sakmono kuwi. Ora kabar-kabar opo to yu. Lah wong aku lho ya wis woro-woro neng Pacebok, TikTok kono. Wis ning IG, wis pokoke sembarang wis tak woro-woroni kabeh jereku. Ready, tiwul, 2 ton ngono. Lah kowe lho ya komen barang ning Pacebokku. Ndek winginane kae jeremu. Eleh, panganan apa ngono kuwi. Lah kok saiki malah gantian tekon awakmu yu. Yo anu lho yu, aku mau ki pengen gara-gara ndelok statuse mantuku, dek iki masak tiwul mau ki, gek karo iwak panggang disanten ngono kae. Terus aku kan dadine yo pengen lak ngene iki. Ini yo mantumu lho ya duwe yu. Lah nyapa kok ya dadak tekon aku kok ya repot-repot arep tuku barang ki lho kowe iki malahan. Halah, terae wis males aku yu. Dek wingi terae cemplis ki yo rene moro nggawa tiwul oleh-oleh dek saka kampung. Tapi ning aku yo tak tolak takon nggawa balik meneh tiwule kuwi mau. Biyo ngalah yu. Kowe iki ya pancene gebangeten. Mantumu rono gawake kowe panganan, malah kok tolak. Ora urung ngene iki ya kowe dhewe to sing rugi. Kowe iki jan. Yo karepku ki jenenge teko kampung ki mbok yo nggawa-nggawa buah ngono lho. Apa roti kek ora gol tiwul paling kuwe karo bapakane sing pesen njaluk kon gawane tiwul paling ya ora digawakne. Ya wis lah yu. Terae kowe iki pancen mertua angel nek modelan kaya kowe ngono kowe iki. Oh, kowe urung ngrasakne kowe sok lak duwe mantu kaya piye? Rasakno kowe lak duwe mantu sok. Ya, amit-amit jarum bayi yu, lah iso aku aja kaya ngono, aja kaya kowe ngono kuwi. Lah, wes lah. Malah gur mbelani si cemplis sae ngene iki. Ya aku ki ora gek kombelani cemplis ngono kae lho yu. Aku ki sebagai kanca ki ya mung ngandani kowe. Lah, padha wae. Wis tak pateni wae lah ngene iki. Malah gur garai aku emosi ngene iki. Yes, patenano lah yu sing nelpon mau lho ya kowe udu aku kok. Wis pateni ngene kan aman. Ora gur garai darah kungku penekan wae ngene iki.